Iki lho Rek, telepon yo. Rumah klasik modern. Ukurane 6x12 hargae 500 juta. Nomor iku yo. Ready kari pindah tok. Sing pasti stok unit terbatas. Nah, saya langsung ae telepon nang omah yo. Lah sebelah kiri kene iki ono pagar taneme, ambe ono roastere, ambe ono keramik ngene yo. Ono motif iki dadi yo gak polosan. Nah, nang kene iki wis oleh free pagar jadingan koyo ngene iki. Wis dipasang kayak ngene yo, wis coba deh lah. Saiki langsung lanjut mrene. Nah sebelah kiri kene iki ono halaman kosonge, engko pengen gawe apa wis pengen atur dhewe, gawe ae yo. Sebelah kanan iki ready. Keren banyune kare nguntir tok, kadang gawe sepeda atau mobil yo. Lah iki face full keramikan, mobil apa sing mlebu wis pengen tepak dhewe yo. Sing pasti helikopter pesawat gak iso yo. Ha, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Sadurunge mlebu fasad depan omahe iki gak polosan ono tali aring ngene yo. Ha, iki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, Bob, sih masih, kusen arek kayu, ben nambah kesane estetik yo.